Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum teman-teman. Assalamualaikum teman-teman. Assalamualaikum teman-teman. Assalamualaikum teman-teman. Jangan lupa like, Jangan lupa like, komen dan subscribe. Komen dan subscribe. Komen, subscribe, komen dan subscribe video selanjutnya. dan tonton terus video selanjutnya. Video selanjutnya. Gelem ngene ra gelem ya wis. Bos, Rene tak ada nih. Piye to anak itu? Arep nang Pak Rewe. Apa to? Arep nglaporke Sugeng ki Bali. Yo saiki wae yo. Yo. Lah arep iki. Arite suwe ra tinggo. Corona kapan rampungnya iki? Sopo kan? Bengak-bengok nang omahe Pak RW ran sopan santun payah tenan. Nek nang Pak Rewe ra kok ngono. Ngene iki lho. Bun. Nggih. Monggo. Oh, kowe to, Mak. Yuk, mlebu. Nggih. Yuk, monggo. Kene. Nggih. Monggo. Wis kecake iki. Duk. Cipoke wedang. Sampai ki ora tau menehi duit kok kon gaweke wedang. Seru-seru isin. Banyu gedang ya. Bojone galak nang. Santai tenang. Piye. Ki ana keperluan apa to iki? Ngene Pak Rewe. Aku ki arep lapor. Nah, Sugeng ki Bali ngrantau ora lapor. Iyalah. Sugeng anake simbok kae po? Heeh, anake simbok. Di karantina wae. Nyawa taruhan. Ya wis Pak RW, tak aku irama tak bali sik wis tak susu ngarit iki. Dhisik tak pakani. Ya. Hati-hati. Ya. Mbok. Kowe nanti, Mbok. Tak goleki nanti dene jebul untuk kowe, Mbok. Gelo aku, Mbok. Bapak, tunggu dulu, Pak. Pak. Ngene. Kowe bali saka Jakarta kok ora ngomong aku.
Wis, ngene. Jenengmu sapa? Sugeng Priyambodo. Kuali. Wah, ra nggo kacamata iki, ra ketok iki. Oh, cadok. RW gendeng. Tanggal lahir, Lali ya, Pak? bulan, Lali. tahun, Lali. agama. Apa yo? Wis teko Islam ae yo. Nggak tahu sholat ya, Pak? Katolik. Aku ora tahu sembahyang ya, Pak? Terus Buddha. Nggak tahu necan. Wis ngene wae. Kowe tak karantina 2 minggu ning kono kae. Nggone penak wis. Ono kancane ra, Pak? Ya ora kok. Emangan. Diteri Lagi ngising. neng kali. Kali turu. VIP. Wis yuk, gas mangkat. Yuk. Goblok ibu. Gua apa, Pak? Serak, mana? Mepet lu. Pak, boleh, Pak? Yuk. Kasih. Udah, oke kasih. Iki kasurmu. Panas banget kok ini, oh berabak. Nah, iki ruang tamune ning kene iki. Anek le musing kae lho. Nang buri ono kae kaline. Sarean. Nang kowe iki. Mulak kecil, Pak. Gak meni mongso kok ngene rasa bali. Ya piye meneh? Wis, saiki aku tak bali sik ngomongi simbokmu. Kowe kok ngene sik wae. Ya, Pak. Wis, tak bali sik ya. Medun. Tenang wae, sing sabar. Ngomongin ono kancane. Endi? Ngomong